yen awan aku ra doyan mangan yen dalu turutan saklisian anggo teles wetan sepasar kok wis pegatan butut manggung pawukir asmara ndono atiku bingung sing dipikir ra rumangsa udan deras ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing mata lara pronto disuntik ora tumama lara kangen disuntik kok manemen roro rindu dicamoni malah ngeluh iso mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken pipimu turu jam 8 ketok-ketoken lambemu turu jam 9 ketok-ketoken janggutmu turu jam 1 lampu asik. Mungkin ada yang kehilangan HP, ada di sini. Ini gambarnya ya. Monggo ngubungi kula. Tawi teng mriki teng Cak Jono. Yen awan aku ra doyan mangan yen dalu turu ora klisian sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan butut manggung pawukir asmara ndono atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deres dik ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing mata lara pronto disuntik ora tumama lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni malah ngeluh iso marian kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken lambemu turu jam 8 ketok-ketoken pipimu turu jam 9 ketok-ketoken janggutmu turu jam 1
lampu terus tak pateni. Mlaku ngetan kok nyangking wedhus prawan pamotan ambune wangi. Boten wayu-wayu, manis-manis, hebat-hebat. Pamotan, Cok. Ojo gampang terpengaruh situasi lan keadaan, sing penting memperkuat persatuan lan yen ana perbedaan pendapat ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluar. Penocok gampang terpengaruh, kena diadu domba lan diprovokasi lan dipecah dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat Indonesia sejahtera. Mula dulur kabeh ayo sing bersatu, penojok gampang terpengaruh isu-isu, bergandeng tangan bersatu terus maju menuju masyarakat Indonesia satu. Kaya dalu niki pamotan nganakno sedekah, kajate dulur pamotan kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno pamotan ado teka musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa, nanggap ludruk Budi Wijaya iku sing dikarepno. Masya peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula, niku sampean anggap amal sedekah. Kula kenal Pak Yahudi niki kepala dusune, aku mang dijak mangan kare mentok, lah kok cik enake, tapi mari mangan lambeku ngiler ae. Tak cokot tak kira pupune mentok, lah kok dongkele sere. Keliru, wayahe ku mau mentoke daginge akeh, kanca-kanca panjak teko dok besul. Kula pas ndugi nyeduk tak ubah kae gano iwake balawas.
ana situk wungkul kula kinten pupune mentok tak gawa. Keremus keliru seri. Ngiler mawon. Nggih, alhamdulillah dulur matur suwun sanget masih setia kalian Budi Wijaya yang tiap tahun selalu membuat perubahan. Koyok ngeten niki, dalu niki panggunge anyar, ana videone sakmenten gedene namanya Videotron. Niki mboten napa-napa kepingin ndedahaken kangge sampean sedanten bahwasannya Budi Wijaya siap siap untuk menghadapi tantangan zaman. Nah, sakniki nek dikeki ludruk tok kadang-kadang males, dikeki son horeg, dikeki penyanyi horeg, ngremoni horeg, dagolane sak melok-melok horeg pisan. Ibu-ibu sing gak duwe untu sampai coplok nek horeg. Mugi-mugi pamotan mantun sedekah bumi warga masyarakate tebih saking musibah. Allahumma amin. Rezekine tambah kathah. Sing duwe utang muga cepet lunas kabeh. Sing muni amin utange wakal. Nggih. Ayo Cak. Rotok bengi. Elingno maneh sing kelangan HP nang Mas Jono. Nggih, aja akon-akon. Engko akon-akon sakno sing nggadah. Monggo teng langsung Mas Jono. Gratis. Syukur-syukur ninggali rokok. Alah, nek gak sing njupuk dikekno Pak Lurah, gampang wis. Good morning, selamat pagi. Jangan ditinggal, ikut don't leave me. Di WA pacarku sing teko Itali. Isine WA-an I have want to see. Arek biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi. Tak papak teko bandara, mudhun teko Merpati, mudhun aku direngkul terus aku diemiki. Love story cintaku tambah meningkat, areke tak pangku karo bokonge tak angkat. Tak suwe-suwe lah kok areke jingkat-jingkat. Jarene areke Mas, dongkrakmu jepat. Pacaran ancene ayem, pacarku ayu mirip bintang film. Waktu tak rangkul atik gayane gak gelem, bareng kroso enak gayer-gayer ambek melek merem. Pacarku ancene Abdol, gak patek ayu tapi bokonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor, adik gayane metakol. Bareng peteng-peteng lah kok dulinan kontak. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kares. Ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe. Canteng joli man paman
paman paman paman paman wong bedang kepalang kali potong wote potong wote potong wote tak senggo potong atine cari mawon aduh walang kekek emas walange kadung walang kadung menclok nang pari ojo sampe lomba seneng karo wong ngedong nek kadung cinta setengah mati ayo ya oh iyo ayo hea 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 iyo ha iya iya iyo iya iya iyo iyo ha ya yo matane ku nyanyi sing enak ngono lho kurang enak ya apa so suaramu bajang termasuk kedukuren ya kurang ndek oh kurang ndek tindekno ya iyo ya yo kurang ndek ya yo ya yo kurang ndek ya yo ya yo kurang ndek ya yo ya yo kurang ndek cok cok sampai mepet kurang ndek lho kurang ndek ngene lho rungokno ta lah iya iyo abang maneh lho cok ora lunturo wong sing ijo malihe pote bujang maneh lho cok orang luyura sing duwe bojo gak tau mole ayo ya oh yo ayo awas sing temen ya iyo cocokno suaramu cocokno setrumno tak jono setrumno ayo coba yang ngono balik ngono balik no nah sak ngono iya aduh yang ngono cocok ayo coba ya iyo termasuk mike sing error paling mike untumu ngono ah
Nggo gamelan suaraku cocok. Enak. Barang kok kene ndledek. Kandhane rungokno ta nek wong nyanyi iku. Ya apa? Iya iyo. Ali locok temumpang kasur. Ojo lali larang regane. Ojo lali locok pahlawan sing gugur ngaili ngono jasa-jasane awas ayo dia iyo ayo ayo enak ngene lho iya iya yo Ya yo. kon ngerusak kon niat ngerusak kon niat ngerusak lodo kakon antem pisan kon kok Melok so. gak sik minggat to Aku melok. wis gak Kale melok. kaleh Melok ya. minggat gak cepet ayo minggat Wadek ayo kon asun adek metu mana was yo potongane wis kaya semut anyang-anyangen. Rusak wong tok ae. Surabaya Mas. Kampung 100. Kalian adek santer banyune. Nek wong tuwa lho Pak. Pitutur bagus kanggone anak bener uripe ayo iya iyo ayo Kon aja kesro. Ya untumu ngono ah. Sing gareng ganteng kono niku sapa? Kok awon nang kono niku? Lho. Kok tak sawat sonoan kok lho. Kon godho wong kene kon yo, Lho. Sik, Pak Hansip sampean cekel iku, Pak. Ngriwuki nyambut gawe. Lho, nyolong sepeda kon, ayo. Kate nyolong sepeda kon, ayo. Ayo terus no. Lho. Lho kate nyolong HP-ne wong kon, ayo. Ayo, kate nang ndi kon? Lho. Kate yayuan. Wong arek masalah yo ngono makne ben kalo nyusoni kan. Lho. Kok iso nyolong kacang ngene wong. Ayo, jala apa kon? Ayo. Kok iso
Kan aja jemok-jemok kan lho ya. Kok Pak Lurah Rebi ku muring-muringan lho. Lho. Kewaplek wong kon kok lho. Kate anu kon, hipnotis kon yo, Kate hipnotis kon yo, Kon kok ngerayang-ngerayang tangan kate nyolong gelange wong kon. Apa nyolong gelang? Aku gak nyolong gelang kok. Potongan wis gak mambu wong. Gak mampu apa sih? Mambu wedhus. Macam aku cemek. Lho. Iso lho. Mana kancane ndok kene sok blakrak tutuk kono kon niku gak isini-sini ketuae ngono niku. Iya. Lho. Ya iya. Cep, meneng. Ya iya nih wis rondok lumpuh. Ngomong ae. Wah, ya kacang iki panas ah. Emang kacang iki panas nemu iki manggone yujai mah panas. Iki tontonan, Cok. Terus. Tontonan mawa tatanan. Nek tatanane apik, iso dadi tuntunan. Kok malah mbok rusak kaya ngono, Gak isin kancamu ndelok kon ngene iki, Didelok wong sampean akeh, nyambut gawe bareng budak teko menang kene, yo sakmu bensin sangu sembarang. Kok iso kon isini-sini kanca ndok kene, Lembasi kon niku mbok ndelok aku, gak ndelok aku yo ndelok sing tukang kendang, ndelok ketuae. Cuk nang kene kon deledekan kaya ngono. Lho, malah menang ngomong kon ngomong. Apa sih? Bayaran padha 800 kok iso. Lah ndi aku sok ngomong mongko nyetet kaya betet. Aja isin-isini kancane apa? Lah isin lapo sih wong gak mudah kok isin. Lho, kok gak mudah. Kok nang kene iki ditanggap. Kok nang kene iki kek hiburan. Kok malah kon niku kok malah blakrak nang kono-kono. Nek ana wong sepedahe ilang, nek ana wong apa-apane ilang, sapa sing ditodot nek gak kon? Aku isin cok dadi kancamu tok. Apa maneh nek kon sampe gak iso nggandani kaya aku. Muni ya tok gak. Lah kok aku mbok kongkon ngomong ae lambemu kaya sepur gak ono stasiune kangge tamu. Karepmu apa? Kon ngomong. Aku menang. Ya iya sik kancane iki tak ngomong gantian ngomong sih. Ya ngomong. Nek kok boleh peteng panggunge ya. So, lampune mati ta, So? Lho janjet. Aduh. Lho ya ketutupan lali nek. Ayo ngomong. Aku tak ngomong. Ngomong. Masalah ngomong dadane masalah. Kon eling-eling kon barengi nang kene mang sapa, Cok? Sepeda motorku. Tuku bensin ya aku, Sing nyusul kon nang omah ya aku. Masalah ngomong kon dadane masalah. Menek kon gak usah bareng aku, Cok. Minggat to. Wong perkara ngomong ae kok iso royokan. Iki ngono wae aku ngomong, Cok. Aja kok entuk. Menemben aku ngomong kon lereno. Aja aku ngomong kon melok ngomong. Lah kapan ngomongku? Mbok sing ngerti dedek dadi wong mikir. Wadak no. Iku guyang-guyu liwat lapo ya, An? Belani rasa akon. Halo, dadah sayang. Mulai arek. So. Rasa. Kon iki dublek ta? Tajak ngomong lho, Rek. Kon sik iwunis aku ngomong gak oleh. Aku meneng mbok seneni. Maksude ngomong iku ayo diatur. Diatur ya apa? Umpama aku ngomong awakmu ya meneng lek tajak ngomong semaura. Aja meneng kaya patung. Kaya saur manuk ngono iku ta? Iya. Ya, saur manuk gak iso lapo. So, bengi iki awak dhewe main nggo dusun Pamotan. Ku geru. Oh. Termasuk gajate sedekah bumi sing dilaksanakan masyarakat dusun Pamotan. Ku geru. Oh. Muga-muga ku geru ayo. Lah lapo kon atik ngunekno ku geru barang, So? Jaremu saur manuk, Cok. Sing mbok karepmu apa sih, Dik? Arek ganteng anek wong gendeng. Maksudku ayo timbal balik saut-sautan wong ngomong iki. Oh, njaluk disaut. Ya iya lek. Ayo ngomong. Ngomong. Saut ngene penggaweanku. Dan alhamdulillah Budi Wijaya pada malam hari ini hadir di dusun Pamotan. Kajate sedekah bumi atau sedekah desa. Muga-muga kanthi sedekah bumi ayo terus kon.
Ya apa rek, duduk saut ngono. Lambemu iki lho sing digawe nyaut. Kon njaluk digawe lambe ta? Ngomong ket mau. Ada lambe ae kok nek iwuh men ngomong. Dengan izin atau doa restu masyarakat Pamotan, Ludruk Budi Wijaya semoga tetap jaya selamanya. Ayo. Nek wis tanggapane laris Budi Wijaya terkenal di mana-mana. Termasuk senimane makmur uripe. Raja dik anak wong gendeng. Apa sih, Cak? Lah lapo aku mbok kelamu di rumah sama aku degan ta ya apa, Dik? Jare mang disaut gak oleh, jauh disaut ambek lambe. Sing bener iki apa kon iki? Ya gak ono sing bener soalnya ngene iki. Kon tak kandhani sing tak maksud. Apa? Umpama berbicara di atas panggung seperti ini, kaya dene wong pidato. Oh, sambutan kaya Pak Kades mau. Kaya Pak Kades dan Bapak Kepala Dusun. Dadi kon kepengin sambutan kaya Pak Kades mau. Termasuk bengi iki main nggo dusun Pamotan. Oh iya. Ketua panitiane Pak Nyoto. Oh iya. Kon yo kepala dusune. Kepala dusune ora ta gak? Kepala dusune. Karo apa? Ero aku. Kon gak ro? Ya. Kepala dusune ngunu Bapak Israel. Kok Pak Israel? Tantem iki kon kok. Bapak Israel lho. Pak Yahudi. Wong Yahudi ku wong Israel gomblo. Kon kok esuk gak dikeki bathok kapok kon kok. Gak dikeki sapa? Ngawur ae Pak Yahudi kok apik. Sapa? Lah kon niku Gak dikeki sapa? gak dikeki Pak Yahudi. Halo, iku go balik desa sego sakmono kae kok. Lah iya, kuwi matur nuwun kok malah dilok-ilokno kaya ngono. Sambutan seperti Bapak Panitia dan Kepala Desa. Oh, iya. Iya sih. Sambutan ae kok. Ayo aku dhisik. Kon dhisik. Ya. Selamat malam. Selamat malam Kit, biyen yo lek ngene iki yo bengi Dik, sapa sing ngarani awan? Arek goblok iki kudu wis ero kabeh wong weruh lek iki bengi lah apa selamat malam iku. Izinkan saya. Le tak kandhani nanggap ludruke wis izin nang kepolisian, Dik. Lah apa kon kate ge izin? Wis dikai izin, bengi iki wis main iki berarti izinnya sudah turun. Angel, Rek. Di mana? Di sini. Ku adek takok di mana? Di sini, Dik. Rasa aduh. Ngomong. Mikir. Pidato. Rungokno, iki carane pidato. Ya. Pertama-tama. Lah apa kon gusu ku lho? Lapor ya pertama-tama iku. Kon ndek kene kita ngapain balak-balik. Lho iya ya. Kok apa sih ngomong pertama iku lho? Ya apa? Terus balak-balik. Dan maafkanlah. Ucok. Kon salah apa mbek wong kene njaluk maaf iku? Hah? Iya ya wong. Kon gak salah gak apa yen nek kon tau maling ngono gak apa-apa njaluk sepuro. Gak salah kon njaluk sepuro. Dan karena saya bukan manusia biasa. Kayak terus aku nek kon iki gendruwo. Hus. Lah jare duduk manusia biasa. Lah termasuk Gendruwo. jane kancamu genderuwo. Iki pidato, Bahasa sambutan. Bahasa Indonesia. Pak Rebi iki tamune wakeh. Pak Rebi termasuk Bapak Kepala Desa. Yo, gadek termasuk. Bapak Kepala Desa. Iki teko Papua sampai Sabang sampai Merauke teko. Wong kono gak iso ngomong bahasa Indonesia. Gak iso ngomong bahasa Jawa. Isoke ngomong bahasa Indonesia. Ya. Berarti bahasa Indonesia diartekno Jawa. Kon sing ngartekno. Aku sing Jawa. Heeh. Alah kecil. Aku sing Indonesia. Heeh. Iso. Lah ya jelas. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silahkan duduk. Bapak kelawan Ibu sugeng rawuh. Panjenengan kepareng lenggah lan pinara ingkang kanthi prayoga. Kosok ngaget-ngageti kancane kan gendeng tak sampel sing jane. Aku seneng. Masih seneng ya seneng tapi aja get-geti kancane gampang jombol aku. Kon kok pinter. Ngono lho, kok pinter. Ya sak joge gembul awakmu lah aku pinter. Lah iya.
di malam sedekah bumi untuk malam ini wonten ing dalu sedekah desa utawi bumi ing dalu punika bapak-bapak ibu-ibu setelah melihat ludruk jangan kesusu pulang. Apa kok jangan kesusu pulang bahasa Indonesia kok kesusu ya? Ini goblok bahasa Indonesia kesusu. Jemberi wong. Setelah melihat ludruk, bapak-bapak ibu-ibu jangan keburu pulang. Bapak kelawan ibu, kula aturi ampun kesesop mantuk utawi kondur. Sebab Bapak Kades beserta Pak Kasun sudah menyiapkan hadiah yang istimewa. Amargi Bapak Kepala Dusun kalah kalian Bapak Kepala Desa sampun nyediakaken bebungah kangge panjenengan sami. Ya apa arek iki rek? Lho lak bener ya. Lah iya bener, apik. Jos. Untuk hadiah yang nomor 1 Kangge 1 juta rupiah kangge bebungah ingkang kaping sepindah inggih menika arta 1 juta rupiah. Pinter kon iki. Wah aku mbolek kuno Pak Idoni kok apa kon kok. Yang hadiah yang nomor 2 burung kakak tua. Hadiah ingkang nomor kalih inggih menika manuke cacak sepuh. Kon tak antami kon kok lho. Kon tak tunjuk ndelosor kon kok lho. Lah apa kok ate nunjuk-nunjuk. Kon durung tau didilatih kebo kon. Lah rumangsamu aku gudel di kelamuti kebo. Lah apa kok atik manuke cacak tua iku lho. Lah kon ngomong apa bahasa Indonesia apa? Hadiah yang kedua burung kakak tua. Burung iku manuk, Manuk, kakak iku cacak. cacak ya. Tua iku sepuh. Dadi hadiah yang kedua nggih menika manuke cacak sepuh. Manuk tuwek sih rek. Hadiah yang nomor 3 burung puter. Hadiah ingkang nomor 3 inggih menika manuk jegung. Apa manuk jegung? Kon aja ngawur ya kon. Kok manuk jegung iki maksudmu Kon apa? mang burung apa? Burung puter. Burung iku manuk, puter iku jegung. Montor. Lho montore jegung kok kono, lho montore putere kok kono. Lho kare goblok kare iki. Dadi montor manuk puter, burung puter iku manuk jegung. Oh, dadi manuk jegung. Ya iya kono. Hadiah yang nomor 4 burung puyuh. Hadiah ingkang nomor 1 inggih menika manuk anyang-anyangen. Kok iso manuk anyang-anyangen? Lah burung puter, burung puyuh. Burung puyuh. Wong sing kepuyuh-puyuh iku wong anyang-anyangen. Arek goblok kandhane. Tamune teko tambah akeh. Lah iya. Iki apa maneh? Sok. Iya. Iya. Durung disalami. Oh guyune ngenten disalami. Wah, salami. Bae wis gak disalami kok guyu ngono ae. Wis gerang umure wis akeh. Apa? Juta gak wong guyon. Mikir. Aku mau kok kate lapo? aku mau menyanyi. Wong potonganmu kaya begedel kate nyanyi. Wong nyanyi ku didelok, Cak. Apa? Potongane didelok. Nek kaya ucok, gulune dawa, kaya aku gulune dawa, suarane enak. Lah nek kene lho. Aku Apa? Gulumu ndak kaya trenggeling. berarti suaraku enak. Oh enak suara. Enak apane, Cak? Kediri kutane ya, Cok. Sing dadi Nyatane Ayo, nyanyi. kudungan iki lho nggawu yo. Klambi coklat iki. Awayu yo. Nyanyi apa kon? Aku mau menyanyi.
Dengarkan baik-baik. Ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kan kate bongko aku nih. Senggate. Bismillahirrahmanirrahim. Kilo lapo sih kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Lali. Nyanyi kok iso lali. Nyanyi. Lagune apa dhisik? Lagune itu lagu apa? Kon ngomong ae anjene. Gak ngomong gak bayaran goblok. Iku aja guyu arek klambi ayu. Lho kok sing bisa sing ayu. Iki kok bisi-bisi ambek ibune. Iki ta. Kon ngawur, kon aja sembrono lho ambek arek iku lho. Lah apa? Kon terus sapa arek iku? Pacarmu aja. Pacarmu juga. Gak. Lho, kok gak. Aku bagaikan Lapo? Oh, aku nyanyi kok gopong. Nyanyi cok aja digudho ta. Aku terharu utawa terharu semua. Terharu. Ya. Hanyut Mangane iku rungono aku tak nyanyi. Ya, nyanyi. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh. Cok, kayak ono ngombe cok arek iki cok, ngelak cok. Kudu arep kudu diombeni, kudu ngombe diombeni. Tidak. Ngombe. Iya. Oh, cocok. ayo. Keren ya. Oke, suaramu coba jajal, suaramu. Tes 1 2. Lah. Beda suarane cok ya. Sok beda sok. Ngombene gak iku mang asline cok. Ngene. Termasuk awak dhewe kudu gawe sistem kondisional. Oh iya. Wes gak oleh baik iki tek sapa gak ngurus ana saut. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Entekno sing akeh ngono lho. Enak. Jajal. Ngombe suarane mesti Enak. Coba anil. Loh, Enak suaramu san. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Lek kudu arep ngombe ya nang ngombe lah. Enak. Suaraku iso padang. Padang. Enak ya. Coba tes. Tes. Aku bagaikan kupu-kupu. Se. Apa? Awakmu iso tak gak nyanyi laguku sok? Ya sapa? Cok. Bisa. Kaya aku mano. Lah yo kecil. Iso Oh, tak nyanyi. Sumpah iso. Ya kadang iso kadang gak. Loh. Nyanyi iso. Bisa. Ayo, nyanyi. Apa sih? Iku mau. Aku, ayo. Aku. Salah aku goblok aku buru ya. Aku. Lagune iki, Mang. Iya. Ya apa, Mang. Aku. Lah ya. Lo terus eno. Terus nang ndi? Aku Aduh. Bila. Aku bagaikan kupu-kupu di atas matahari. Mata apa? Kon kate bongkok. Mata air. Ingin rasanya Kurang ini sok tok. ku Ingin rasanya ku minum. Lah minum. Enak. Yo ngono lek kudu arep ngombe yo nang ngomong. Gak usah disimpen-simpen. Aku mang lo cok. Lah iya. Ayo jajan meneh. Aku bagaikan lho, blak. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya aku. Ditingkas cok. Aku kurang tidak apa aku. Aku lapo. Aku malu. Aku lapo. Ku minum.
gak iso ta so koyo ngono aku. Aku Ya. bisa. Ayo kon ayo. Hmm. Pecat kon. Iso kon. Ayo so. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku makan Ya awas so. Lali rasa lali. Ingin rasanya. ingin rasanya ku Iya kliningas. Lali. Masalah. pijet apa? So. Tak sobek raiku ini. Lali sing bener. Ingin rasanya ku minum. Ya ngono, lali dielingno kancane. Aku bagaikan kupu-kupu di atas matamu aku mendem. Menemben lek nyanyi iku ditata. Itu wis ditotoke sore. Ditatoke sore gek mbreset ngono ah. Wong nyanyi gak angger nyanyi. Wong nyanyi ku ana nadae. Ana nadae utawa Ngerti melarang. artikulasi kudu jelas. Kandhane terbayang-bayang mbak iku. Mbak endi? Iku cah wantik. Arek ikut tok asoket man. Wong sakwise kon pedhot iku terus Rasa. ayune rek. Ayu matamu kuwi wong lanang jare ayu iki lho. Rembes arek iki. Kulite kuning langsat. Le kulitku mlingseng goblok ireng. Klambine kuning so. Le wong biru putih lho nek jare kuning arek-arek iki ngawur kok. Masalah nek nganggo gelung. Gelung apa iki lho baret iki lho. Lah apa aku gelung? Apa? Tase so. Wah nganggo tas Lah apik. iki duduk tas lek selandutan iki. Ngawur. Adek gawe jarik. Lho jare usuwalan nek jare iki lho. Ucok, Dalem mburimu. gak ana buntute. Noleo. Mundak kenger. Siap. Oh, Balik kanan. Gerak. ses. Aduh, kakean. Hah? Kakean. Titik ae. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan lagi, titik. Gerak. Mana ditambah hadap kanan titik, gerak. Aduh. Titingkas, gerak. Aduh sacrit. Aduh. So. Hadap kanan ditingkas sandase gerak. Lapos. Oh, niku Vespa kok moro nyengklak. Mumpung nemu adake. Aja kurang-kurang ajar kon. Atase praenmu kok tungkakku. Le kliru. Lah bener. Tungkake kaya raiku. Ayo. Wong cakut petuk menungso, moro-moro ngrangkul anggere mangko gendhakanmu ngono ah. Sing ngrangkul ya sapa? Awakmu. Ora, lek wong alah arek iki nemono. Aja ngono, ngawur. Sapa to demo sini kon. Aja kok. Kon garek ngene to enggak? Apa gak lapo-lapo kok? Lek gak kan dodol. Gak. Dodolan goblok pas enak ngene iku lek didodol. Praenmu iku lho ya ngaca. Sadurunge kenal wong wedok, iku belajar ganteng apa gak, pantes apa gak. Ora ngono sepene udelmu iku. Ya Allah raiku diure-ure rek. Kosok ngene lak dadi ireng kabeh lho mesti san ngene lho karuan. Aja kaya ngono. Apa? Iki senajan elek-elek ngene ya gak elek-elek nemen. Lha pancene elek kok, gak elek nemen iku lho. Lho, kon ro kethek. Karo Iki bapakne. Iya. Jane iki budeng. Mengkerik wong wedok. Rumangsamu. Rumangsamu. apa rumangsaku, he? Kono Apa? paling Kon paling. anake pegawe bank. Lah. Apa Kelo aku. Anak Kon apa? Anake apa? Anake begenggek. anake begenggek matamu ngono. Kon iku jarene wong aku ya. Mengkerik. Mengkerik. Kon. Kon. Alah. Lah kandhane ono to? Paling pegawe dodol soto. Lah kandhane ono to? Kon ro aku iki. Sapa awakmu? Sapa? Pegawe kuburan. Lho rumahmu juru kunci ya goblok.
Tumpakmu Lah tumpakmu, Dik, ngara apa? paling enmek. Enmek ya? Lah jane tumpakku enmek kok, duwe enmek kok katil apa? Kulo aku Ro aku. Apa tumpakmu? pendosa. Kok pendosa, Mak? Arek langitmu aku innalillahi ta numpak pendosa. Alah. Alah, Paling tumpakmu. dah tumpakan mana? Supra 120. Sutak 120. Kon ro tumpakanku. Ro tumpakku. Apa? Ambulan. Ambulan ya. Adi mari teko ambulan tuh dilenang pendosa. Manganmu apa, Dik? Manganmu apa, Dik? Sego putih. Kecil wis lumrah, so. Kaya ucok, Ah kaya aku. Apa manganmu? teletong. Teletong. Kepedet aja apa, Man? Aja muring-muring. Kon muring-muring ambek aku perkara apa? Kok aja moreng-moreng iki lho. Heh, lah wong kon gorong-gorong ngerangkul, anjenmu gendakmu ngono ah. Sing ngrangkul sapa? Kon. Wong ngrangkul iki contone wong ngrangkul iki. Lho, aku mang men demok ngene tok. Ora kok ngrangkul. Lek ngrangkul iku mesti Enak, Cok. Enak. durung krasa iki. Sip pisan kas. Balenono pisan kas. Balenono pisan kas. Tak tonyo ra iki kok. Balenono. Ditonyo godhok Gak apa-apa. Balenono. Aku sumpah jane aku gak kudu arep arek lho sing nyurum. Dikongkon ngene. Arek lho sing ngongkon. Sumpah aku lho, asline aku gak kudu arep ngrangkul. Arek-arek sing kudu arep ngono. Raenmu iku wis gak ganteng. Sapa gak ganteng? Kon. Aku ro kon. Jare mak ganteng ngono lho. Lho jare mak ganteng. Iku jare makmu. Lah iya jare. Jareku yo elek. Lho lah ya elek ya. Lho, ya mbok kon kok. Ayo ngali yo. Ayo Kali- kene kon. Lah gak ngali kok kene. Apa lek kok kene? Ngrusi awakmu. Iya. Alek kon kepengin luas kono gawe panggung dhewe pertelon kono lho. Adakno kosok kok ngalih-ngalih. Lah apa kok kon gawe panggung nduk pertelon kono? Ya jaga ngrusi aku. Ya kon niku nyingkri aja nduk kene aku te liwat. Tampak. Suwen. Hah? Liwat praen warep. Aduh. Oh lanang. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Ya pantes ae wong praenmu pren. Aduh. Gak loro. Gak loro ya? Ojo isin. Gak loro aduh. Gak loro. Gak loro. Aduh. Gak loro. Hop. Suwe-suwe loro goblok. Termasuk sampean iki pelecehan ambek wong Pelecehan lanang. apa? Heh? Aku mbok ajar kaya arek rumah sama aku gak wani ambek awakmu. Ya ngono, Cok. Kok nantang ambek aku? Aku masih wong wedok ijen musuh wong lanang telu. Kecil. Apa mana wong lanang modele praenmu? Bisa sik ta lah sapa? Musuh wong lanang telu kecil iki golongan apa sembang? Iku kudu doyan. Musuh wong telu lho bayangno. Wong sitoke kaya ndate lek telu. Luar biasa. Doyan iku cok doyan. Iki kita ora gak tau nang ndi iki. Gak tau nang sama Lea. Nantang kon. Apamu dik sing tak wedeni? Lah cara kon tak ngene kate apa? Lho. Rumah samu gak wani, tak wales esok. Rumah samu gak wani aku. Hah? Ayo. Ayo kon wani ya. Males. Ayo walesen. Wales. Lek jare kon Wales, ana. Cok. Heh? Wales. Walesen. Ayo wales. Aku jane wani rek tapi gak tego rek. Ayo walesen. Walesen. Wales cok. Ojo gerak-gerak nyocot te lambemu. Heh? Ayo wales, Cok. Walesen. Wales. Temen Ayo, wales. wales ngene. Wales ngene. Lah apa aku sing kon ngomong. Tak wales sing meneng. Tapi tak lemekane. Tak lemek. Loh, maksudnya cek gak nyetrum. Nah kita gak wani, sembarang iku carane. Ayo, gek wani ta mbak aku. Lah, kon nantang. Heh? Nantang. Kon gak izin lek ganggu aku. Lah isin apa? Lah wong aku iki pacare kancamu. Pacare sapa? Pacare Wanto. Lek pacare Wanto ta? Iya, Apa sing ngincipi didik ya gak apa-apa jane. Pacare sapa? Wanto. Wanto. Iya. Iki pacarmu ta? Aku. Hah? Iya. Iya. Kon iki gak apa-apa, Dik, kon iki, Dik. Kon iku melek ta? Lah lha apa gak melek langit aku turu ngono ta, Cak? Lah ngarek kaya ganjele kendang ngene kok mbok seneng. Kandhane. Mbak, timbangane mumpung durung Wanto iki gak cocok ambek sampean ambek aku ayo disilakan. Ayo ambek aku dulu. Cok. Aku ket mang wis meneng ae pacarku mau gudo-gudo. Iya. Saiki aja digudo terus. Iya. Aku Cak. emosi Sorry. kon. Cak ya. Iya. Mungkin bagine sampean aku ambek Wanto iku gak pantes. Iya. Gak serasi. Iya. Tapi lek wong
wong ayu oleh wong elek iki ya menurut era 2026 Nah, bisa menurut- membuatkan bibit unggul tahan wereng. Betul, termasuk tahun 2007 wis gak gawe menungso kaya ngene. Gak gawe menungso koyo ngene. 2007 kakek. Dadi iki meneh nek sampe mate aja dikubur, Dik. Lagi Lah, apa? Lho, kair kerasen ae kena diawetno. Oh ngono ya. Iya. Ono maneh pola. Aku mau air keras aja. Lah iya. Itu pacarmu temen atau? Iki pacarku, Cok. Sepurane to lek kon ngono gak ngomong lek ket mang pacarmu kon. Pan. Ngono ae ngono nek kate bunuh diri. Terus pepeken. Wong pacarmu tok. Aku dibangane marah-marah. Pan. Apa marah di sidang maneh kon kok? Ojo garai ya, Kon. Iya, Cilik. Hukum di Budi Wijaya dilarang marah-marah. Wang. Menesuk ditelepon halo, nggih kan. Gak wani ngomong. Jare sapa gak wani ngomong? Wani kon. Wani. Ngomong ya apa kon? Wong aku moro nang omahe dikei mie, kei sego. Mangan sing wareg mari kita bleh. Lah iya. Iku pacarmu ta to? Pacarku sumpah. Ya wis ngono lah entek-entekno wis. Cak, Aku susah sini so. Susah lapo? ini. Aku Pacarono dhisik sewek. Aku wis gak kadek pacar-pacaran. Iya. Inti poinnya ae. soalnya Ya. wis bolak-balik iki tak lap-lep lah. Apa? Ngene lho, Kayak seluruh pakon lableb iki. aku iki goleki solusine ampre wong tuaku ambek wong tuane Wanto iki setuju. Ngono lho, Cak. Loh, dadi masalahe wong tuamu gak setuju karo karone. Iya. Lah gak setuju mergone apa? Lah aku iki kan gak duwe ya Dek ya. Kere. Oh, wong tuamu iki apa kesenengane ndelok derajat pangkat. Bisa dikatakan itu, bisa istilahnya satru bebuyutan kayak Wah. bayi. Gegeran terus. Kekiran terus. Iya. Dadi karepmu Karepku iki piye ampre wong tua aku iki sadar lan setuju hubung aku karo Wanto. gampang. Gampang. Gampange piye iso? Mosok arek iki tak tengi dhisik iso. Loh, ngawur gak oleh. Iku ngrusak norma agama. Lah, kudune Melanggar. piye? Iya. Gak oleh, Sok. Gak oleh nang susila ya melanggar. Wis saiki ngene. Piye? Kok gampang kok diakal. Saiki awakmu mulya dhisik. Temen iso. Iya. Ya wis. Aturi ambek rasa. Berarti awakmu mulya dhisik, aku Heeh. tanduk kene ngono. Heeh. Aja awakmu dinikmati arek-arek. Gak apa-apa, Wanto kok mulai dhisik kon nduk kene gak apa-apa. Benakno lawake ngomong. Aku mulai sih ya. Aku boleh. Ya, Awas kon. Le. Nak kate nang ndi mulai ta? kon sangon ya, Cok. Lah yo cara eling-eling omahe ado. Kate mulai ta, Dik? Iya, Cak. Ya mulai ya sih. Dek, kowe gak nyangoni. Sopo yang wong aku koker-koker gatel adakno. Wah, saknone yo. Lah ya termasuk Wanto iki hubungane ambek pacare gak disetujoni wong tuane. Iki jenenge balik nang jaman Siti Nurbaya. Iya. Wis ngene ae, Cok. Ayo dewangi koncone. Eling-eling awak dhewe kanca ayo. Heeh. Ayo dewangi bareng kono, ayo. Dadi wong sugih. Biyen ndelek pangan kekurangan, saiki panganan teko dhewe. Duit ya teko dhewe. Saiki gak bingung karek tengok-tengok tok. Ambek rokokan duit wis teko. Nang di tangga sebelah iku. Gak krungu suarane matek, Be.
wong melarat, gak duwe dhuwit, gak gablek dhuwit, njagakno saweran, gak ruisin. Ya apa lho? Seje wong soge kaya Mami Okta. Rokokan sak rokokan metu beluke. Anjane bekase gremo. Ambek wong kaum duafa kaya sebelah. Rokokan gak metu beluke, metu bediang. Lah tak tokno nang nggonmu kok sedot. Sembarangan ngelokno wong gremo, weru ta. Ro, anak-anakmu 16. Nek gak payu kok elek dhewe. Kacau. Ketani ireng gak kejuruan. Terus Tangga sebelah gendeng gak keweruan. Jadi aku gendeng ku jange ngamuk awak. Ayo. Dirusak omaku. Kepingin rumek aku kate ganti kate salin. Maklum rupa kaya codote jambu. Kepingin delok wong wedok salin. Ki lho tak pledingi. Alah. Ngono kak padha wedok temen kok. Tak pledingi gombale dudu nopok. Ya gak ana gombal. Wong Mami Okta iki pancene menjaga kesucian, Bu. Aja sampe dijemok wong lanang. Wong wedok mek kakek dijemok wong lanang trepes bokonge. Mek Mami Okta gak kira trepes. Sampe delok ta. Tak delok, Aku gak ada tak delok, Dongkel sih tak ngapa. Kacau. Kena ndoke. Bisa ditepano tengah. Kula pun ujar pun kaul. Nandi pindhao ditutno wong gendeng. Lah lapo aku meneh pindah ndok planet Pluto. Kelakuane lho padha karo nomere. 11 nomere asu. Ya, 12. Apa? Kere. Lho. Asu ambek kere ku apane, Ji? Bento ngono ku ya. Lah cek jajar asu cek kere. Iki asu sih iki. Kon 11 iku asu. Lah ya aku ki asu. Kon kere. Lho. 12 iki dudu kere. Apa? Jaran. Lho lah iya jaran. Lah apa ngomong kere? Lho iki lah aku ki kere. Kon lak jane. Mari mbadok kulupan kena motoku. Alah, aku mang mari karaokean boyo karo arek wedok. Karaoke apa? Wong nyanyi yo fales. Seje aku biyen bekasé penyanyi. Alah bekas apa? Kok bekasé gremo kok. Kon nyanyi apa sih coba nyanyi yo. Mot apa kok tiru? Me aku yo pinter. Ngene, ada dua gadis. Me aku nyanyi telon. Kamu dan dia sama Kok pakai ngomong. Me aku dasare penyanyi yo iso. Ayo Cak, disco.
Bik. Trung tak tak, trung tak tak. Apa gelem? Apa gelem? Ayo Rek. Taketno gak mana-mana. Taketno gak mana-mana. Enak to, seger to, daripada tak telano. Mendingan taketno, taketno gak mana-mana. Aku cocoku mancep do patah janji kok. Oh, ketien, ketien. Apa? Mancep syukur. Ala lu dia mancep goro aku sampe. Ayo, Sisko, sumpah Sisko. Sisko ayo, syukur. Ayo Sisko. Fighting! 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 Witing apa? Paribasane wis tuwa gede koncine. Fighting! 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 Nyanyi gak bermutu. Kok gak ngamuk wong gendeng. Gak melok duwe gedhek, gak melok duwe bangunan. Iki lek sapa? Lho wek ku lho sing bangun aku. Sing bangun aku kok ngomong wek sapa? Iki lho priyengku. Lah masih pringmu? Ora nopo ya Oh tukang ya aku sing bayar. sing bayar ku kakekmu lho pakune sapa? Lah masih gak ada paku gak apa-apa, gak ada paku. Delon raimu kaya kura-kura ninja. Ngono. Iya. Tak telepon anakku rek. Telepon opo? Halo, halo. Anak saya di Malasiem. Malaysia lo tebus Malaysia. Ketoro kate setruk. Malasiem awakmu di mana, Nak? Di bandara. Halo Bapak, Oh iya sayang, kamu di mana? saya di bandara Pak. Di bandara. Iya Pak. Saya susul ya. Aduh nggak usah Pak, izin Pak, raimu elek Pak. Oh jangan begitu nak, kamu itu anak saya. Wes gak ketugu aku duwe bapak kon Pak, ketimbang urip tak pilih mati. Aduh. Ngotot saya dano. Halo, halo saudara. Saudari, Soal berjangar buri. hadirin, hadirat. Hadirin hadirat, Pak Sampirin untuk copot. Halo sayang. Halo nak. Ya. Gendeng. Telepon gaya apa? Lah Kok kok kayak sanggit, telepon. telepon sanggit.
Halo sayang, halo. Kamu di mana, Nak? Kamu di mana? Kon cari sapa? Lah anakku, Kon telepon sapa? anakku. Lah apa mbok telepon iki lah anakmu teko? Endi? Iki. Wis seru. Oh. Bapak, Ada apa, sayang? Bapak, Iya, Bapak. iya ada apa, Kene lho sayang? Pak lungguhe untuk maju titik ngene lho, Pak. Wong iki gak mepet. Iki kenapa goblok iki biyen kok ngono? Bapak, Iya, ada apa, sayang? sampean tak kongkon nyusul to, Pak? Iya, sayang. Tak kongkon nyusul. Terus marang ngono ki sampean gak nyusul-nyusuli piye to, Pak? Aduh, omah repot nak penggalan nakal. Lho lah yo sih, Pak. Mas aku tuh ngenteni sampean lho, Pak. Iya, aku yang Ngenteni. Suwi ngono sampean kok gak teko-teko. Golek taksi angel, golek angel. ya bener, Nak. Lho lah yo, Pak. Terus aku iku kan yo iki mau terus akhirnya aku kan yo nge-grab. Piye ampe teko omah. Wis jam piro jam? Iya, Nak. Iya terus susun. Ya apa rasane? Ya apa rasane? Wong anake arek dipentil. Loh, gak apa-apa warnanya biasa. Biasa. Wong anak kena ae Wis jono to, Pak. Wis aja diladeni wong tangga ngono kuwi. Kok Betul. jenenge anak kok Mas yo. Aku dipangku kan yo gak apa-apa. Ya gak apa-apa, sayang. Lah ya to, Pak. Iya. Oh ya jenenge aku nyambut gawe ndok Malaysia kuwi anak 3 tahun lho, Pak. Lah, ya kangen to, Nak? Yo iya sih. Kangen karo awakmu, Nak. Lah nek ndukur nduk Malaysia 3 tahun kangen. Iki kangen nek Oh, kok ya. Oh, dia tuh. Iku anakmu apa bapakku? Ya gak apa-apa, anak. Wong tuwa gendeng. Enak. Ini. Bapak, Iya. Aku kangen awakmu, Nak. Kamu selama di Malaysia itu berapa tahun? aku 3 tahun ndok Malaysia, Pak. 3 tahun. Terus marang ngono aku ngalih nang gone Arab Saudi. Oh, kalian nang Arab Saudi, Nak. Iya, Anane Pak. ngalih ndok Arab Saudi ndeleki sing gedhe. Ya iya bayarannya itu gede. Cilik ki apa? Bapak, Ya. sampean winginane njaluk kiriman duit 10 juta. Iya. Jare tak tuku TV, iku tuku TV pirang in. Parah, tak ge tuku kerek. Lho kok tuku kerek? Lho tak ge tuku kerek 48. Nek kerekku akeh tak nyokot iki ya Cici. Ya gak kira ditukono bapakmu TV masih mbok kirimi 10 juta. Wong bapakmu ku sapa? Begengge. Sapa? Kon Aku ta? iya. Pak, Ya. sampean tak olehno air zam-zam teko Arab Saudi. Waduh, waduh. Jam-jam apa kok percaya anake kerja nang Arab? Iku lho bekase gawe cewek nang Samalaya kono lho. Lho Pak, aku dilokno jarane bekase desa Malaya lho, Pak. Ora. Wong anake ku lho gatelen, ketok wong lanang keroken. Kok banyu jam-jam apa? Lah apa? Ngene. Lah apa kok nek foto ya rene ya tak pel omahku kok nek kabeh omah. Ini wani ini. Lah apa gawane ya wis. Kurang ajar. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok ate gebuk-gebuk. Wong kok pakaian cocok. Iki lho, Pak. Sama ngombe. Engko lek katene ngombe, iku berdoa dhisik. Piye, Dadi piye? sampean kok cek oleh bojo. Nek iso jane bojo kuwi lho, Pak. Sapa? Sampean. Aku. Iya. Ayo geluk. Lah apa kok gelut? Ya padha lanang. Di bojo bapakmu ya aku wudu ping 17. Loh, Tak sampean gobrok tapi pasir. bapakku apa bapakku najis? Ya lupute najis segala najis. Pernah disino aku. Konku lanang macak wedok, itu larangan, gak oleh. Jare sapa? Jare sapa? Dari aku.
Kemeruh. Lho, kok karo piye ya ro? Kowe ku wis tak operasi. Operasi apa? Dek iki jek glantong kaya gajah. Wong iku aku njembol salah. Salah kok glantong. Nang diombe. Nang diombe wis gak usah ndonga, maca Yasin sisan bongko kon. Pak, tak gaekno wedang susu ya. Iya. Sak pira, Pak? Alah sak dingkir enak. Sak cingkir. Sak dingkir ae. Santai ngono rono. Aku liwat kene ya, Pak. Hei, ayo kon liwat. Aku liwat sama. Lah aku liwat iki. Kuliah. Kon ate anakmu wedok liwat omahku tak perkosa. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam biar sehat awake dari Mekah Madinah. Lah ya ngono. Jam-jam opo? Duh, aku Nang ngombiyo terus pesan dan pesan terakhir iku lho. apa? Ya kan weling apa, wasiat apa? Ya wasiat ngene ae. Muga-muga ae kon gekno luwangan sing gedhi. Gawe sapa? Ya awakmu. Lah aku karo dalane kon dhisik kon sing tuwek. Yo kalau salah piye taremot. Tuh, ditepung. Aku duwe banyu zam-zam. Wong ngono ae kok dipamerno Mas, aku ya duwe anak ganteng. Ganteng apa rek lanang sakit tawuran ae. Ya bapak wong tak kongkon. Nyari kon gendeng. Masih tawuran gak apa-apa wong tak kongkon. Lah ya kon gendeng arek kon tawuran. Iki sing apik, dagare sing Lho gak iso, wong aku biyen gangster. lho. Gangster jek mula, galak wedi awake. Ya bapak lho. Wong wedok saiki butuh disegani, harga diri. Gane apa? Kontok sing duwe anak, aku ya duwe anak lanang. Alah. Anak mulane baget tawuran kok. Ya bapaknya tak kongkon tawuran wong aku ketuae. Papa! Kok nyeluk sapa? Papa, Nduk sapa? sampean. Papa matamu. Papa. Papa. Iki lapo bedes kudiken guyu ae. Aduh. Ya sing salah kon. Ngapa aku salah, Pak? Lah lapo? Wong mama brayayu-ayu kok mbok celuk papa. Oh iya. Le, Mama, tekon kuwi nak. aku dari Israel. Kon luru bom, ah. Lu kan golek bom. Iya, saya mulai-mulai ke Indonesia bawa bom. Ini mama gedangnya, gedang. Bomnya. Oh, oleh-oleh. Oleh-oleh. Terima kasih, Nak. Dilanjutkan sekolah yang pinter. Ya. Kamu harus menjadi dokter di dunia paling terkenal. Ya, Kok siapno suntikan mati gawe tangga sebelah. ya mama. Ya wis. Ya sudah saya tak adus-adus ya. Iya, Nak. Tak kandhani. Apa, Ma? Aja sampai pacaran ambek tangga sebelah, masih duwe anak wedok iku karene wong akeh. Gak, Ma. Ya. Ya. Ya nek karene wakeh gak usah belajar ya. Ah, sudah, Ma. Ya, Le. Iku gedang Israel. Ya wis nang rono. Gedang tak dekek kene wong ki gedang Israel.
Cek enake gedang Israel iki. Sumpah kok gak Allah. Gedang Israel iki ternyata legi. Ora tau ngelek gedang lho ngono. Kepingin rek. Tak tekek kene, tak tinggal dulinan. Ayo dalane. Lah apa kok plak-plak kene kok? Kok mbok cuti? Lah ora plak-plak kok ngene kok. Gade plek-plek. Mari plak-plak gak ada plak-plak gitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ana wong mangan gedange tangga mati mengenaskan kesetrum listrik. Dijar-jarno gatel ati, manas ati, gaduh ati, ganyang ati. Mbok kira kontok ta sing wani. Kebersihan itu adalah kesehatan. Kon gak usah ngirimi larangan nang omahku kon. Gak usah jane kon nggone pluruan. Lho mek gak wong gendeng gak ono kaya ngono kelakuanmu Ji. Gak usah mbok cote-cote, sing bener iki ngene iki lho. Sing bener. Sing bener. Ayo. Sing bener ngene. Ayo. Ayo. Kon lanang, aku ya bekase dadi wong lanang. Pek perkara kendel kon jek kendelan aku. Geger sampe bongko aku wani. Ayo, bakar aku. Ayo, ada apa kon? Jangan apa kon? Gak wedi aku masih kon lanang. Gak wedi aku dudu gendurmu. Ayo. Mati saiki yo ngenteni apa mati meneh ngenteni apa? Nekat kon. Nekat. Ayo sakarmu. Ayo. Wis gak usah ning gandang kon. Suaramu wis entek. Iki lho, bekase wara Suramenggala. Iya. Hansip minta bantuan ada kirik gandet iki lho. Oh, katene ketau. Ganti ojo hansip. Apa? Linmas. Yo linmas ta. Pak RT tolong Pak aja dipisah. Apa mlebu separo iki. Apike re masalah apike. Kayak sepur-sepuran ya. Oh, Pak Haji. Sampun Pak Haji sampean yang mengajar. Kok tambah kodum. Susuhe tambah nemen iso. Pak RT niki solusine pripun niki? Gak kena dieman. Iki cerita. Pak Haji, sampean niku lha apa mbek tangga kok gak tau rukun. Korbane akhirnya anak sampean. Soale anakku iki seneng karo anake iki. Yo gak iso. Bebet bobot-bobot.
Aku perlu tak perhatikan aku wong sugih. Iya bobot anak awake gede. Ya bobot. Saiki wis gak jaman ngono. Arek padha senenge. Engko nek sampean gak ngolehi rabi terus mari ngono porek, bono diri kelangan anak sampean. Ayo. Ngono aja. Sik tak pikire. Alah suwene mikir. Lho saiki ngene wong arek kadung seneng timbangane kedaden sing enggak. Wis ayo ndang ditemokno ae Aku pisan ditemokno. karo aku. Berarti aku kudu apian. Iya, ayo gelek dino. Aku tak gelek dino. Ngono. ah. Yos, aku taruh ningan dari dino. Sopo sih doan? Ngene iki Jadet. Enggak apa-apa aku lek. Aku rapi ditanggapno apa? Kok nek rabi engko tak Rapi jaga aku sok. Sido. Aku tanggapno lodrok lho ya. Kok tak tanggapno lodrok. Lodrok apa? Lodrok Budi Wijaya. Oh iya, sip. Itu sing fenomenal lagi. Iya, Sing lagi fenomenal. viral. Sing lagi ngetren zaman saiki. Iya, iki minangka cerita. Iya. Sing apik ayo dienggo, sing elek ya tinggalen. Yo, sing wis yo wis sing durung ayo hati-hati ngono lho Cak So. Matur nuwun dumateng warga Desa Pamotan. Pamotan sing wis anu sing setia karo Budi Wijaya. Iya, isih gelem nekakno Ludruk Budi Wijaya. Dilingno Cak Aris. Iya. Tanggal 17 nanti. Tanggal 17 main nang gone dusun Grabakan desane Doho Agung, Balong Panggang, Gresik. Sak teruse. Mulane ayo kesehatane selalu dijaga. Dijaga. Kru lan pemain Budi Wijaya. Heeh, persatuan kesatuan aja sampai ditinggalno. Temen. Dudu dieling dan eling. Ya apa? Budi Wijaya tetap jaya.